agung kegati saweg mestine kemawon kados bener nih Mas. Mung kabeh ku aku njaluk tanggung jawabku kabeh. Menawi bagus. Gusti Patih Haryo Permada. Klono Merteng Sari apa dening kowe Klono Sam? Nggih, kula Mbok menawa aku ora mbilasi tembungku maneh ing Datulaya kepraboning Mojopait sing pariku dene Kang Slira sakloron wis tanggap ing Sasmita. Putra dalem Sinun Prabu Brawijaya Sekar Kemuning tinari palakrama kang supaya dhawuh marang Kang Slira. Dheweke nglosi ora pamit teges mung kabeh kumau ing wektu dina iki kusumane Ngayu Sekar Kemuning kuwi durung bisa nampa apa sing dadi kekarepan. Tegese aku ditampik. Ditampik ya durung, tinampa ngersa dalem ya durung. Nah, ing wektu dina iki sedulur aku njaluk kanthi banget lega-legawane atimu ing wektu dina iki Kang Slira ndak aturi kunturane negaramu. Kang Slira ning Pudak Payung, lah sing Klono Sambaya ning Giling Wesi. Yen ing mengtune kusumane Ngayu Sekar Kemuning wis gelem ladi marang salah sawijining bupati apa dening kowe lan kowe, aku bakal utusan salah sawijining prajurit kang tumuju ning negara. Gusti Patih Sambaya. Yen pramarku tampa seneng rasane atiku. Ya, Yen ora ditampa Mojopait bakal abang. nek kaya ngono tembungmu ngeculake sak klimah kaya ngono kuwi, pempuntone kowe ora gawe becik ning negara Mojopait ning bakal gawe derdah. Lara Sambaya Klono Merteng Sari, Kabeh sing ana pengarepanmu ki pindhane Nalendra Agung ning Praja Mojopait, aku wis kasampiran purba lan waksis. Umpamane Kesira tak endake kanthi karane ngaris, ora bisa kapeksa, ora susah kowe munggah ning Datulaya tangkep Jaja kalo Sinun Prabu Brajaya mung aku. Sakumu karo aku. aku ngerti kabeh para prajurit. Yen ora ditampa bakal gegeran abang. Prajurit Nek kaya
Apa? Sok nase munggah jo iki. Apa? Wis sapa? Wong liyane. Kae yo kena. Sapa? Sing munggah aku. Yo, aja kae mau aku nak kae. Lagi nih. Apa ya gabah kombi yo. Aku teramu. Terus. Lek iso gabah kombi pedale gini. Iki bentuke kaya kasange kutuk lho. Ora tak aku kowe. Ora sing aku sapa? Lah yo lek. Ora. Males.
kowe sapa? Gundul.
Ya kuwi bener, kuwi musuhe. Bener. Yo. Pasti. Selamat makan. Aku wong mangonan. Wes tak royo tak golek pating
Sundana Kusuma. Kandhani iki ganci. Ayo, barangmu di. Aku nak petungenan baremo e. Iki nek remo. Lah iki kok nama tuh sak kudus mrene kabeh. Kepalane balane tata. Iki piye iki? Bali ta ora? Yo, Bali ta ora? rasa karo bocah SD kalah kowe. Tea, tea. Apa iki? Tata. Tata iki nek kudus, Akhirnya. Tata, rene to. Yo, kabare tata. Lho, kok diangel lho. Ayo. Bali ana Bali. Ayo, kaca. Sokor. Ini wae. Gudul drek, gudul. Pateni lah duduk. Pateni guru ae. Ini baca ora apa-apa. Heeh, aku tak boleh sik. Kok nak tekan omah goleki ya. Ini goleki jenenge Patemen ngono ya. Kok Patemen to? Kok Patemen? Patemen patih pundi sik rek? Isih wani pula. Sing menang mari kene iki kowe aja. Wah. Oke. Hai. Mah, wah. Pateni lah. Gelap dan gulita. Ayo kae Patemen. Jangan kae Patemen ae yo. Apa sing mbok gawe, Hai. Sing mbok gawe? Sing tak gawa. Apa? Tas tubang dan angsuran.
dapurane. Iso. Ngene iki mau to? Iya. Ora iso. Lah. Kudune iso. Nah sini ya aku iso. Lah kowe apa? Biasane dipel bosku. Oke. Aku nang nasabah piye aku. Lah ya apa bayar rene. Kok dadi bang mekar berarti kowe. Lah aku bange mekaran rek. Apa rek? Wes tak nyopet yo. Nyopet matamu kuwi. Yo cilik yo. Jod, mana jod, jod. Jod, jod. Hop. Masuk. Kayak kudu diwarese. Sek. Penting satu gini tekan. Gini. Waduh! Satone kaya ula. Kaya ula. Kaya ula. Ula. Ya. Ula. Ya. Ula. Ya. Ya. Goblok. Kowe agar iso salto kaya kacane. Sing apik, kowe apik disawar karo Bange Atama Jaya. Kuwi bener. Piye? Nah iso satu sing apik. Sing apik pojok tetep pojok. Ya matamu aku iki pojok kono tekan kono, Cuk. Sing akeh. Sing akeh. Ngomong dong biar gua paham. Sing akeh sawet karo bose. Sing lumayan ngene ya. Ya lumayan akeh. Lengen matamu. Sing akeh ya. Oh, Iki ono request. Apa Mas? lah, betul. Akeh to. Satu nonton panggung umum, mrene sing ora umum. Berarti ya kok. Kuwi rumah sakit. Lah umum kok. Umum karo Yakum. Kuwi rumah sakit, Bro, Guntur. Bang Yakum kadare terima medika tedu. Oke. Ki murek masuk piye? Ya. Teko panggung mudhun panggung. Ya. 50.000. Sapa wi? Iki mau? Nah, aku jelas. Jelas piye? Ora wani. Lah, telek iki. Aku mrene wae. Ana, Bu. Aku sing klinik kan gak apa-apa. Sapa jarane sapa? Di mana nyamane lho. Aku iki yo ngorono. Ayo, katamu ulung ya. Katamu masih urung. Ayo pergi. Sini wae, Ji. Jebule kudu iso malih. Jebul ya iso. Wah, jebule iso malih. Sekak. Cekak-cekak dasmu ngene iki tunggu becano mataku wis kelumung-kelumung ya. Ayo abang. Ono request. Mudhun panggung diapit disawer. Kowe iso mulai. Aku gak wani. Tenan isor. Wis satu nang cewek rasa cakepan. Ayo ruwet ta. Ini kono. Kowe yo. Wani aku. Atas e kok. Atas. Jaluke tak cilik. Jaluke tak cilik. Jadi tak cilik. Ojo. Kowe wani tenan. Wani tenan yo. Basura. Ambulane cepano. Lah kok akhirnya terjadi sesuatu ambulane tak cepat. Olah sesuatu. Ora wani kowe. Aku ora wani. Tak aku lho. Iya kowe. Ora tak ambulan ya, Pak ya. Wani tenan to. Tenang to. Jane ra wani. Yo.
enjoy. Aja gue aja ngono. Sing umum bae. Umum ae. Kowe nang kono karemu. Aku wis. Kowe nang kono. Betul, enggak, Dur. Sapa? Aku wis munggah. Aku wis ora ngambah lemah. Itu balaku tulungnya. Gobolmu mudhun to. Tulungnya. Apa Jun? Saya urung metu apa? Di desa Jun, di desa Jun. Kowe mau piro? 15. Sawangan golongku. Ayo. Malah siti mau. Hah? Kowe ji. Kowe iki 15 ji. Kok tak genepi le. Yo tak genepi ku to. Sana apa kok ae? Ketek-ketek kowe ya. Balamu ping 30. Hari gini ya. Yo. Pelopok lah awake dhewe sing iso penting kancane. Aku kaya tak ora cah iki aku. Sopo? Semua. Kaya tau ora bolokku. Iki bolokku pakku gitu ya. Iya toh? Oh iya. Yo bisa nanti kita. Aja. Aku sakan karo bolokku. Yo tambah untung. Mak, sakemu. Cik, cik. Penting dak ping 18. Aku dak kondo genepi. Ya. Dak penting 18. 18 selungkuh. Senangi piro kowe? Mundur mundur gedul. Lawane aku medhun. Senangi. Lambene kaya utuh. Rendul. Kamu nak tiran, salto kau tiran. Tiran piye? Ayo titiran, muter, ser. Tiran dhewe kowe. Ayo. Tirana. Ora mlebu tok.
Hei, Jul. Muncul telu. Delon, jane Salto kaya titiran. Titiran. Hei, Wes. Gitu. oprak. Lah jare jane Salto kaya titiran lagi titiran apa ora? Masalah iki lho. Awake Jul, awake. Hah? Awake. Awakku terasa nekuk. Asline jek iso ya. Faktor umum. Apa? Wong. Urung nganti jajal kleku ana payoning paragan iki ya. Gus. Martanono. Opo? Kowe nak ibaratke bocah cilik bengi sore. Perang dreseng besar kulite. Ceklat halune. Wes wani ngocak balagan. Yo. Pancen kuwi tak gawe. Saka nang iki nek. Kowe apa aku bakal tekani pati. Ora usah dadak gunung tanpa guru ning pengarepanku. Ayo. Tambani iki Aji Jaya. Iya.
Wong Mojopahit. Ayo, aja enak-enak selo tumbang. Ada pono iki wong budak bae. Ayo, maju. Yen pancen kowe kasatriane ngono ing Mojopahit. Metu ana ing sajabane Rangka. Sing mbok karepe. Kowe dadak nyepele bareng aku. Iki watake wong lanang. Geteh, wedi mati ngono ora. Pancen kuwi bener. Wong Mojopahit sepisan mana ta elingake. Mangerten ono. Kanca ruangmu wis basa basa pindho babatan pajak. Blosoko kuwi. Yen kowe kena tema nyawamu. Kowe becik kowe gelem manungkul marang aku, Gus, Piye? sumbarmu pindho. Erawati kang ngakak ing hargane harga. Penggawe gurah. Gunita kak giri-giri. Nanging ora sandadak kok. Kakek ngucap oleh pengarepanku. Yus!
Ojo sumbar wedhus. Bakal tak kembari. Yo tenan. Ayo futero, Woi, boy. Musuhe mati kabeh. Tak kira wong giling wesi wis sulang tonjang. Wis kabur kanginan. Paling kari wong rong glintir. Lah saiki penake piye? Piye ya penake ya? Piye kok? Laran sik. Wong giling wesian wis ora ono. Laran sik yo. Iki aku ngantuk. Ngantuk. Aku kudu turu. Turu. Piye? Turu wae. Gak, aku gak iso. Kok nang wong giling wesi, Aku gak iso. tak aku sing maju. Kowe turu lah. Kowe nek turu-turu ora apa-apa. Hah? Karek turu kowe kok. Ayo kok. Turune aja ngono. Lah piye to? Maju kono. Maju kono lho. Macam ndi? Kono lho. Rano. Tuh. Amandul. Hilang. Ana mesti. Tolong sampurkan aku. Tolong sampurkan aku. Ana begengge. Tolong sampurkan aku. Cah pintu. Tolong tolong sampurkan aku. Cah pintu. Udan lagi, udan. Udan mana? Bocah ora wedi. Aku pocong rambutmu. Sing ra sapa kuwi gedang goreng. Tolong Ale. Tolong Dul. Gundul. Sampurnan aku Andul.
Mutiara aku. Gundul kurang ajar. Mati ping pindho aku. Aduh. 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 Gundul kurang ajar. Aduh. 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 Mutiara Gundul. Sampurna aku andel. Sampurna aku. Aduh. Kurang ajar Gundul. Ndel. Kula namudin andel. Kula namudin. Mudine malah wedi to Ndel. Kowe wendel sing nenggani Ndel. Aku janji karo kowe. Tak kirimno donga, tak golekno musik. Waton kowe aja gentayangan. Iya Ndel. Bali nang asalmu. Turun. Iya Ndel nak turun Ndel. Bapakna aku. Bapakno. Tak sodomi. Aduh. Tak turono tak lapo. Tak pendemne, tak rutine. Iya Ndel apa-apa Ndel ae Ndel. Sampurna. Pandang ribut tenan Ndel. Pergi ke iki. Aduh, ma, lala. Aduh, lala. Aduh. Cah pintu. Madepe rono. Ayo Ndel. Setan nak tiara-tiara ngene iki piye tele? Jangkrik. Wong ora wale mang kacang iki. Kenapa? Wong ora wale iki lho.